desa sadane karo aku kawula nuni Kang Mas berkah pangestu paduka Kang Mas. Wah yen to pancen ngono selawat sabar asane tak jangkae dhewe demit-demit. Sik sendiri iki bisa bakal ngrubuhake kamukten ora Ngendra Prasta Kakang Yudhistira kaget aku sing teko. Kakang Yayi Danduncana Bayana Wigatyapa Siadi Sumengko Pengawak Bojo Kakang Yudhistira aja enak-enak kabeh enak dina iki eneng bebaya kang nekani bebaya nekani sing kepriye dina iki Ngendra Prasta ketekan Kraman sing mbok anggep Kraman iku sapa ora liya para Pandhawa sing jeneng Bratasena wis wanuh wani ngrubuhake kekayon rusak wewangunan mateni Branalas apa kaya mengkono ora wong gumendhung kumalungkuh dudu kadangku Yayi Danduncana yen sira nyawang kawan satriya kang anyar katon iki aja mung nganggo netra waloka nanging sawangen kanthi pramana apa Siadi lali marang pitungkase kupulun Sanghyang Bathara Indra Rikala Semana. Yayi yen to pun kakang dalasan Siadi iki mau mung sak derma ngreksa kayuwananing negara Ngendra Prasta ora wenang ya kuwi andarbene yen to Bratasena tumekana jroning alas wani ngrubuhake kekayon kuwi mungkin Narya Sarana nalika ing ngarepun kakang wis paring dawuh yen to nyawang wujuding Bratasena aja mbok sawang saka gelaring lair sawangen saka jroning batinmu kang bening mbok menawa Bratasena iku mau satriya utusane ngadil yen mung menungsa lumrah Danduncana aja meneh kok ngrubuhke kekayon
mlebono dening Wanamarta wae mesti ora wani. Lah yen to dina iki Wanamarta kuwi wis ana satriya ingkang tumeka mongko nganggo srana ngrusak kekayon kuwi mungkin arya jalaran mbok menawa suka pemut marang pun kakang lawan Siadi. Yen to dina iki wis tumeka kala mangsane bakal kawuryan Ngendra Prasta tinarbuka. Banjur karepmu kepiye Yayi? Para Pandhawa jumbo anggep mungsuh daya kuwi utusaning Gusti ingkang bakal bisa ngayomi sagung dumadi ngelingana ora gampang lho Danduncana bakal jumeneng ana Ngendra Prasta jalaran iki dumadi saka pirang-pirang golongan sarta apa wae bisa urip ana ing kene utamane para Gandharwa Raseksa Buronwana kabeh padha urip ana Ngendra Prasta. Mula awake dhewe kudu ngupadi satriya kang pinunjul ingkang pinitaya dening Gusti kang akarya jagat. Lah ya satriya anyar katon para Pandhawa iki aja mbok anggep mungsuh, malah ayo dipethukake enggal-enggal dina iki masrahake kamukten Ngendra Prasta. Ya aku mau manut. Ayo sira Yayi Suparta aja nganti keri, monggo kok Prabu kula dherekaken.
ingkang suwan tejo sulaksana teganing satriya ingkang nembe prapo ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuriyan sinten sinambating wangi Raden inggih Sang Prabu menawi paduka dangu kaliyan kula sakadang menika ingkang sinebat Pandhawa kula pambayunipun ingkang sedyamastani kula pun Kuntadewa dene ingkang gagah sembada menika kadang kula panenggak ingkang namipun Bratasena panengahipun kadang kula pun Permati dene sumendhinipun kadang kula pun Pinten warujunipun Tansen lajeng paduka menika sinten kawuning Raden kula menika narendraning Gandharwa ingkang ngrenggani Ngendraprastha kula ingkang semebat Prabu Yudhistira dene kadang kula ingkang angka kalih ingkang namipun Danduncana panengahipun pun Suparta dene sumendhinipun nang kula warujunipun Sadewa mekaten Sang Prabu inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pindhat dene sowan kula ngadyantara paduka Sang Prabu menika estining manah kula namung badhe pasrah pejah gesang kula sakadang karana menapa kula ngrumaosi ing reh kalpatan menika sinuwun kula ngrisak wewangenan dene kula mantun ngrisak wana marta ingkang dados pangayoman paduka Sang Prabu mila dinten menika menapa kemawon ingkang badhe kadhawahaken dhumateng jasad kula sakadang pidana saking paduka Sang Prabu badhe kula tampi kanthi legawaning manah kula duduh Raden satriya kekasih ing dewa inggih kawuninganmu kula sakadang pepanjenengan prawan paduka Raden Kuntadewa menika estining manah kula babar pisan boten wonten ceceking manah anggadhahi raos memengsahan malah kapara dinten menika siang pantaraning ratri ingkang tansah kula rantu kejawi namung paduka Raden Kuntadewa sakadang ngengeti bilih kula mapan wonten negari Ngendraprastha menika namung dermi ngrenggani lan ngreksa sampun ngantos wonten tiyang ingkang nahampek angkara murka badhe ngebat kamukten kedhaton kencana Ngendraprastha menika dawuhipun pukulun Sang Bathara Indra ingkang kiyat angel nggawe dampar Prabon menika mboten wonten malih satriya ingkang tansah nengenaken dhumateng pakaryan kersa makarya ingkang nyata pakaryan ingkang ngawrat netepi darmaning kasatriyan saking raos kula Raden inggih namung paduka Raden Kuntadewa sakadang menika ingkang wawi badhe ngayomi sagung dumadi ingkang wonten beting wana marta menika ingkang mapan wonten negari Ngendraprastha mila Raden dinten menika kula sakadang badhe masrahaken kamukten negari Ngendraprastha kula sumanggaaken dhumateng paduka Raden Kuntadewa sakadang ing kamukten wujudipun negari Ngendraprastha ajeng paduka Sang Prabu badhe lenggah wonten pundi Raden ugi andadosna ing kawuningan kula menika titaing dewa ingkang sinebat Gandharwa menika inggih anggadhahi alam piyambak ingkang winastan alam antara mulawi saking menika Raden dinten menika monggo samad sinamadan daya dinayat mongki nemok menawi kula lepat paduka Raden Kuntadewa kula aturi paring pemut semanten ugi menawi paduka lepat kula emunaken sampun ngantos untik ing penggalih mekaten Sang Prabu inggih mila minangka dados pratandhanipun negari Ngendraprastha menika laladanipun wonten sekawan panggenan inggih menika ingkang sisih kidul
menika kawastanan kasatriyan Yodipati ingkang sisih ler menika kasatriyan Madukara ingkang sisih wetan menika kasatriyan Bumirahtawu sisih kilèn menika kasatriyan Samudjadran nadyan sekawan panggenan menika dipun keparengaken maranata katentremanipun nanging punjering peperintahan tetep ingkang mapan wonten ing Indraprastha kanten Sang Prabu inggih menika dados kepenget sarta ingkang angka kalih Raden minangka tali asih tandha katresnan kula dhumateng Paduka Raden Puntadewa ing tembinipun menawi Paduka jumeneng nata keparengaken nami kula Prabu Yudhistira. Para Gandharwa yektine darbe papan pribadi duweni alam pribadi kang sinebat alam antara icaring para Gandharwa wis kabuka negari Indraprastha kraton Kencana kondange winastan karaton Tiban Prabu dadosaken getring jagat raya. Pandhawa ora kleru kiblatku. Anggonipun kaki merintah kalawan si Bratasena Mbabati Wanamarta. Nyatane busantuk Nugraha pundi wonten pintalan ingkang ajawu. Dene iki anakmu para Pandhawa. Utamane si Bratasena sing wis bisa ngrampungake jejibahan. Nggone makarya kanthi kasunyatan ngetokake jiwa kasatriyan ora wigah-wigih nganti bisa antuk kamukten nggih Puntadewa wonten timbalan sing adan. Nah iki mengkene buluk sakwise para Pandhawa antuk kamukten Indraprastha mestine kudu ana ingkang jumeneng Narendra. Dina iki sira kutuku si Puntadewa kang gak tetepake sira jumeneng Narendra ana ing Indraprastha iki. Duh Kanjeng Hyang Prabu sesembahan kula menawi kula kadhawuhan jumeneng nata. Duh Hyang kula dereng wawisan kula mboten rumaos nindakaken jejibahan ingkang nindakaken jejibahan menika adi kula pun Bratasena. Bratasena kemawon Kanjeng Hyang ingkang jumeneng napa. Oh ngono inggih ya. Bratasena Mas Bupati kakek klopo. Kang Raka si Puntadewa ora duga jumeneng ratu paripaksa. Sira ingkang kudu jumeneng ratu
Bang ora pengin dadi ratu lho sababe aku ora iso netepi syaraté wong dadi ratu syaraté wong dadi ratu kudu piye ratu kuwi nggon kautaman wong tata krama wong aku iki basa ora iso nyembah ora iso ratu ora iso basa ora iso nyembah ora urung kawula aku dadi kawula uraan ora ada aku isin dhewe aku ora susah meneng ratu ndak malah ngewo-ewo uripku dadah nanti semono paugramu Bratasena Bunting wonten dawuh sinuwun mongko mangsa kala iki akeh wong padha rebutan panguwasa pirang-pirang cara ditindakake kena sinebut ngapsahake sakabehing cara kepiye wae nggone golek kalungguhan lah anakmu ki mung karek lungguh bae kok angel ora to Utadewa wonten dawuh yen pancen sira ora gelem jumeneng ratu ora keduga dadi ratu lha terus karepmu kuwi ngopo mbok rewangi kangelan toh nyawa paribasane kowe mesakno kawula sing padha ngetutke laku jantramu sing tresnani para Pandhawa kuwi ora sithik akeh lho ger manut rasaku ya wong sira Puntadewa ingkang kuwawa jumeneng ratu mekaten Kanjeng Hyang iya inggih menawi kedah mekaten dawuh pangandikanipun Kanjeng Hyang kuwi namung sendika ndederek iya mikir punta iki kawan maneh sira iku mau putra Pandhayon wis sak mestine yen to sira jumeneng ratu tindakno yo nggih mekaten Kanjeng Ibu iya inggih Kanjeng Ibu sumawana paduka Kanjeng Hyang badhe westakaken dak ngono ya nah saiki rek ning sira wis keduga jumeneng ratu tak keparengake sira jumeneng ratu supaya ben katon wibawa sira Putu Prabu arep nganggo busana sing cara kepriye apa ngagem makutha kencana apa ngagem tropong kencana kaya pun kaki iki ngagem praba ben katon wibawa Kanjeng Hyang piye Narendra ingkang sinebat wibawa menika saking busananipun menapa saking dharmanipun ya mergo balah angel men toto wareg tata wacana iki lho medhine ya saka dharmane menawi tetela Narendra menika dipun tingali saking dharmanipun iya nyuwun pangapunten paripaksa kula namung kepingin ngagem busana menapa wontenipun nganggo sandangan apa anane kawula nuwun inggih tegese nuwun inggih kula namung kepingin badhe ngagem gelung keling menika kemawon jalaran menawi kula menika mangke badhe ngagem makutha kencana menapa tropong kencana purun boten purun kula kedah nglungkari gelung keling menika kula ajriyan lho wedi karo sapa wong dari gelung keling bae kok dadi rumangsa iman nyuwun pangapunten Hyang gelung keling menika rumiyin ingkang gelung Kanjeng Ibu menawi ngantos kula udari tegesipun kula menika mboten saged ngaosi dumateng darmaning ibu kula sampun dipun wanti-wanti menawi gelung keling menika minangka tetenger saking Kanjeng Ibu mila sadya kadhep pundi mawon tetep badhe kula pantunaken iya persajan ki mamut gadah kula kantun ibu kula sampun boten gadahi rama nggih namung kepunden kula Kanjeng Ibu Dewi Kunti menika ingkang tansah kula pepundi nggih wah kuwi matur kaya mengkono ati kaya didodhok melu keronta-ronta rasane atiku banget anggonmu ngluhurake marang ibumu ayo kuwi jenenge kautaman kebencian anggonmu ngesti kamat dawuh ibumu ya yen to pancen mengkono lha terus karepmu kepriye Kanjeng Hyang malah kapara kula badhe ngagem busana ingkang prasaja kemawon
dinten menika badhe kula cat inggih menika ageman kula ngangrangan sarta kalung menika inggih badhe kula cat gelang kalung bakal mbok rucat kawula nuwun ya wis saiki ngene wae wis aku ora bakal maringi dawuh apa wis sak karepmu manut saka prengkuling atimu aku percaya kowe anggon-anggonku wis mbok pitung kanthi genep mongso Buddha arep ngagem busana sing cara piye wae pun kaki mung derma nekseni jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara ya mongko lugu-lugas ora nganggo eden-eden ora nganggo pasreh ning kok ya ketok wibawa kunti bejo kemayangan putra Pandhawa lima kabeh mau ini Kanjeng Hyang Prabu wis saiki ngono nggih dina iki sira tak tetepake jemeneng ratu ana praja Indraprasta kajawi saking menika ya kula sampun dipun paringi tetenger kawan memitran kula lho memitranmu sapa inggih menika Narendraning Gandharwa ingkang kala semanten ngrenggani Indraprasta kula kadhawan ngagem asmanipun inggih menika Yudhistira oh ngono to ya yen to pancen ngono dina iki muga sineksen jagat saisine nata Indraprasta Prabu Darmakusuma ya Prabu Kuntadewa Prabu Yudhistira